wae. Pancen perlu kanggone aku kowe. Mumpung lega, aku arep takon ma. Yento pancen kowe tresno aku. Mesti ben kowe saya le percaya tak wangsuli coba takonono. Yen le mangan lawuhku lawuh tempe. Wis mestine aku yo lawuh tempe. Yen penisu ben sehat aku dede. Wajibanku aku ngancani dede. Yen dembuke titik we ora no duit. Cepet cepet nonggo tak utangke. Kepenak ra kepenak darling mati urip barengan selawase. Apa? Piye to? Mesti ditangke. Lah wong aku ya durung nyambut gawe lho, Dik. Inteng bareng lungan karo aku. Roh wong ayu kowe njur kepiye? Ra orane aku kepencot deke. Paling-paling mung lirik sithik wae.